Assalamualaikum. Wah, TV. Oh, gawat tenan. Iki lho toko bening iki lagi ngoni yo, Kak. Oh, itu tapi dikei lampu tetepan Mbak Ani. Toko siji sing rasane. Sik pading to kan dikei lampu. Ha ben aku turun ning kene iki piye? Wis tau. Kok kakak Kok kakak ben turune ning kene iki. Napa? Eh, kamar ini nama jane iki kawak kamar ini kan. Bareng ning jane iki kawak mahan kamar ini. Nek iki wong. Iki kota. Oleh nek tabung ya oleh. Lah, wis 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 wis. Bani, ning yo sampean ki ngepel-ngepel barang. Iki nek opo? Lemari to, lemari cilik. Ha iki meja meja makan ngene ape yo gak ono mangan. Iki meja makan. Iya, kok meja buka. Iki meja Oh, mbok mburi. Oh, iki sik dimasak ning kene. Oh, jerenge ning kene iki. Tempat jerenge. Oh, Mbak Ani. Iki kok dicokok, aja sik sik dicokok bomu kowe kan kali kuwi. Iki mah biasane terus sik ten. Ini rumahnya siapa toh, guys? Paling kuncinya dari siji malah. Oh, kuncinya dari siji kae. Sik cilik malah iki. Berarti iki padhe aku nang kuncine. Wih, ngopo mic dungali mic kae. Iki iki nek digawe salat iki sik sak andenya kok ya. Malam ini kurki ya dengan atau salah? Ya, tetap orang itu keluar tetap jenang abang. Ya, iya. Orang itu jenang abang juga. Iya, iya jenang abang. Bismillah, resik-resik. Jenang abang, karo. Ming iki ya, sing rada rusak kini iki ya, oke. Apa nih? Oh, oh, oh. Oh, kayak gini iki. Oh, jadi saiki sego Mas Rian. Ora, saiki iki kaya dibayari Pak Ahmad ya di bumi iku. Oh, lu dijoki ning kampung. Iki dilebokke to tetepan yo aja dindu barang-barang kon kene kene iki. Lha ngono. Apa ngasange apa nganu matani ka mas siji to? Oke sih, yo. Lah kok iki iki Mas kawan kaya mau ngasuh kowe lho. Sing dikosong yo. Anggini. Wes wes aduh, kaget aku. Ini cepet. Oh, kaget aku. Oke. Okay. Ya, di sini dulu aku pertama ngasihkan apa film. Oh iya, film horor tuh. Pembuatan film di sini enggak, bukan horor. Apa tuh? Aku gak lupa tapi pernah di sini kan. Gajal, Mas. Gajal. Mas, Mas aku wedi lho, Mas. Sangat medun. Tuh, Mas sudah semua. Masih nyala. Sudah ada water torrent ya. Ya. Itu water. Oh iya, tiwin. Kata Elan itu tiwin. Ini baca lagi. Ini baca lagi.
Hei jambu kae. Hah, pinggir jalan gede yo. Mbak ini kamarnya Andi. Ini kiki. Oh iya kaya. Kami kan jendelanya dibukai. Mbak Ani yang jahit po? Enggak, kayak kemban. Ini kok kursinya saya ngundangin kursi apa kayak bukah neng jeruk ini? Ya ini kursi makan. Berarti dikosongi kamar loro Mbak Ani? Loro ya hasil. Gas tuh Mbak Wip apa? TV. Gue ditinggalin mini kompo barang. Mini kompo. Apa itu? Ngantami ibu, ibu rawon aja tuh. Tadi rana iya. Lah Pak Indra ya rawon aja. Karena ya, si Intan. Ayo muka-muka tuh orang gelem. Ke lampunya di situ? Jari ya. Oh ini. Ora nek angko ki Mbak Ani tetep bengok-bengok. Ek ngono to kan. Kursine mejane kok meso iki. Yo meso iki kok. Kursine ya. Ah, kursine iki kok. Ora apa-apa Mbak Ani ki paling omah mang gelar-gelar kok. Gumene gitu. Itu omahe siapa? Itu omahe siapa? Jangan lupa itu mas. Jam atuk kuwi, Dik. Atuk. Jam atuk. Jam atuk. Iki dhek mejane ngene iki. Kita gesek iki sepo berarti? Orang biyen yo ngene iki, kok jaman biyen kok. Alah, aku ki biyen sok nang kene. Gajal, Pak, dirim kabeh.
Ora kudu ape bedo senenge, Dik. Dene di rumah tersik tenan ki, Mbak ya. Kawak tenan Mbak sih, Mbak sih pengen ndek omah kawak ngene iki to. Ya, besok dicuku ya, Mbak. Ngrebutan to, Mbak. Iya. Wes kinan yo ben. Eh, teras kok tetep libur, Pak. Njaluk tuku baju. Muni jare ngene iki. Bapake nan kaya, nan beli baju banyak asik. Ora. Mencok. Mencok ngarep. Ya selku ijo, kan kami obok. Nah, toh, yo udah. Ya, Mbak. Oke, P3K. Sapa? Oleh kok nganu sidone telu? Adekme bubuke sapa? Nginep kene adekme. Ya tak ngene bodi kuri ora kang ngene iki lho anis tak ngene iki gak bareng iki ra iso dicopot wong wis ning kene iki ra panas kirim rene ora panas wah ngletak-ngletak terus iki